Ya jagat Dewa Bathara durung saketara nggon kula megu Dimas Arjuna. Inggih wonten dawuh Kaka Prabu. Iki mbok menawa kang bisa nulungi marang kahanan kang kaya mengkene. Nuwun sewu sampeyan niku sinten? Natandrawati ya aku iki Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang wingking nika sinten? Takon marang aku Raden Janaka. Oh. Nggih, nderek tepangan mawon kula pun Cakrawangsa. Cakrawangsa. Nggih, kula Cakrawangsa. Aku njaluk tulung kayana sawening wong kang nyolong wujuding Jamus Kalimasada mula usadanana mula tulungana kekarepan kuwi supaya enggal bisa kahanan ayam tentrem manglenggah kula tandangane. Nah apa to? Dewa Kesuma mrepeke karo aku wis ngopo? Aja kuwatir iki penjalukmu kang ngawujud. Ya kuwi Jamus Kalimasada wis ana ing tanganku tegese para Pandhawa kang klebu Sukerta mengko bisa digawe panganing para baju barat. Nggih. Yen ngaten kalenggan menika badhe kula suwun mundhak mangke ngribet-ngribeti menapa ing dados gegawean paduka sang penban. Nyoh tak wenehke kowe aja kesuwen. Nyah kendang biru met penjalukmu. Nggih. Aja kaget Dewantaka Tesmak bathok mata mlorok ora ngerti dedeleng sawangen aku mungsuh. Weh lah kuwi langanane. Oh, tak uyak nyang endi papanmu kowe. Cakrawangsa wis bisa nggawa wujuding pustaka Kalimasada. Nggih, niki monggo kula aturaken. Ya, banget ing panarimaku kowe arep njaluk opah apa? Cakrawangsa kowe arep njaluk opah apa? Pun kula niku ora tau diopahi men kula mangkat kok. Aja meneh nek ana kesulitan-kesulitan kula niku isa kula bantu tenaga, nggih bantu tenaga. Ewa dene iso mbantu rasa nggih mbantu rasa upamanipun iso mbantu bondo nggih mbantu bondo. Ning iso kula niku mung mbantu tenaga. Ya banget ing panirmaku ayo totna aku bakal tak aturake marang Kiai Semar muga bisa kasembadan gone bakal mbangun pura kencana. Monggo Den kula dherekke Den. Jagat pangestu wayah loro jagat nggih Kyai Prabu. Sakalangkung bombong bilawanipun ingkang raka ing Dwaraka sak mangke dupi kula tampi timbalan paduka. Wonten ing Praja Martaseng asung masegan para kami sampun ingkang raka tampi akarya bombong rasing penggalih. Boten langkung ingkang raka ugi ngaturaken salam taklimipun ingkang raka mugi kunjuk marang ngarsa paduka Kyai Prabu Darmakusuma. Kyai Prabu Puntadewa. Inggih Kanjeng Kaka Prabu kula tampi. Kula pundi akarya cundhaka pangliga murda. Amamahana kabagyaning gesang kula Kaka Prabu. Mboten langkung kasekecakna ingkang langkung prayogi. Lenggah jengandika wonten ing Praja Ngamarta menika Kaka Prabu pengayoman kula. Inggih sampun boten ngrang prayogi wiswanipun pilenggahipun ingkang ngraka wonten ing Praja Ngamarta menika. Kyai Prabu. Inggih. Menapa dene Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura
ingkang rayi ngaturaken pambagya raharja mugi kunjuk marang ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama ing mandura anggenipun rawuh dening Praja Ngamarta menika Prabu jagat pangestu Karawaya loro jagat patin jero-jero dewaku Yai Prabu niki satanggung bombong bilawanipun ingkang raka ing mandura sakmangke asong masegan para kami pambagya raharja sampun ingkang raka tambah karo bombong rosing bekalih mboten langkung ingkang raka ugi nyaturaken salam taklimipun ingkang raka ing mandura mugi kunjuk marang ngarsa paduka Yai Prabu Darma Kusuma Ngamarta Yai Prabu inggih kula pundi Cundaka Pangliga Murda mawahana kabagyaning Sang Kula Prabu mboten langkung kaskesan ingkang langkung prayogi niki sampun boten kirang prayogi wah Kresna kakangku sarawuh aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara ya siadi ngaturake bekti lawan mun Kakang wis tak tampa lawan ngestupun Kakang wae tamanono Yayi yo tak gem dadake jimat prayogakna nggon mulungku nuwun sanik bareng kakangku iya kaya wis ora kurang prayoga praptaning mun Kakang ning Praja Ngamarta iki yo Bala Dewa kakangku aku ngaturake basaku katura yo Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang bae tamanono yo tak gem dadake jimat prayogakna nggon mulungku nuwun saning bareng kakangku yo kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dene samengko iki Werkudara yo Koko Prabu Raden kuwi ingkang rayi ing Madukara ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk Koko Prabu Sri Bathara Kresna kadangipun Kakang Yai Arjuna ya tak tampa pangestunipun Kakang Namanana inggih kula pundi Cundaka Pangliga Murda Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Arjuna ya tak tampa pangestunipun Kakang Tamanana Yayi inggih kula pundi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan Koko Prabu Koko Prabu kalih kula ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk inggih Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kadangipun Kakang Yayi kembar yo wis tak tampa rat pangestunipun Kakang Tamanana yo kembar tak tampa pangestuku Tamanana inggih kula pundi nggo jimat dipun prayogaken anggenipun lenggah Koko Prabu Jujur kowe ora kurang kebenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta. Yo. Kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta ngersaning Yayi Prabu Darma Kusuma, kembar. Koko Prabu. Saestu samangkin damel kaget bilawanipun ingkang rayipun Darma Kusuma dupi kula tampi rawuh ngandika. Ingkang sengkan-sengkan datan pupuyan menawi alit utusan gandhik sak kembaran agengipun utusan Ayaka nanging kenging menapa jengandika paduka rawuh sengkan-sengkan datan pupuyan wonten ing Praja Ngamarta dinten sak menika Prabu saestu menawi ingkang raka mangertosi sadèrèngipun kula nedya ngarakit rata kencana kinarya medhuk paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampeyan paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi kepareng nungsung mawarata Koko Prabu Yayi Prabu nggih kula nuwun sewu kula kinten tata kaprajan ingkang kados ngaten menika mboten sak trepipun malah dipun pisungsungaken dumateng ingkang raka ing Dwaraka jalaran kula kaliyan para Pandhawa menika kadidene sampun prasasat mboten wonten pisahipun kula kaliyan para Pandhawa menika kadang cerak kula menika den nanggep minangka pujangga minangka sesepuh para Pandhawa
Mula samangke jengandika sampun jiga perkewuh menawi jengandika kadang-kadang kula para Pandhawa sowan dhumateng utawi prapta wonten ing Praja Ndarawati langana jigulan perkewuh kanggepa kadedene negari Paduka piyambak Yayi. Inggih matur sembah nuwun Koko Prabu. Lajeng ingkang dados wigatosipun menapa dene jengandika Kanjeng Koko Prabu. Rawuh sengkan-sengkan datan pepoyan wonten ing Praja Ngamarta menika Yayi Prabu wonten timbalan sepisan sowan kula menika tuwi dhateng kawijungan Paduka miwah para kadang-kadang kula para Pandhawa wonten ing Praja Ngamarta. Inggih Koko Prabu matur sembah nuwun. Inggih ndungkap angka kalih sowanipun ingkang Raka menika boten diutus dening sinten-sinten nanging sowan kula menika nak yenaken babakan karaharjanipun kawula sak negari Ngamarta. Sampun wonten setunggal warsa ingkang Raka menika boten sowan wonten ing Praja Ngamarta. Biya lah kok elokipun kawontenan Praja Ngamarta sampun benten kalawan rumiyin. Sampun dipun bangun wonten ing papan pundi kemawon ketingal papan ingkang endah ingkang asri tartentu para kawula samya urip matsinamatan daya dinayan mboten wonten cecungkrahan ananipun namung kabagyan katentreman. Lah mila tata kaprajan ingkang dos mengaten menika kula badhe kula tulat badhe kula tularaken dumateng kawula wonten ing Praja Ndarawati. Inggih Koko Prabu inggih awit saking sedaya menika pangupa jiwanipun para kawula miwah anggenipun kula kalian para kawula menika sami tresna Koko Prabu ateges sami caketipun sami manembah kelawan kapercayanipun kelawan pangeranipun piyambak inggih Yai Prabu. Lajeng waleh-waleh menapa sak mangke sowan kula menika gandeng para Pandhawa menika kagungan wujudipun pusaka ampuh kengaran pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada samangke sowanipun ingkang Raka gandeng negari Ndarawati menika ketaman pagebluk kathah para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sore laya sore lara esuk kapralaya menika kathah sanget samangke menawi dipun tokaken boten dipun tambah tartentu pagebluk menika kula badhe ngembet sarta badhe ganggu marang keprabonipun ingkang Raka ing Dwaraka. Inggih Yai Prabu sowan kula menika kalian Yayi Kresna ing Ndarawati menika sakmangke kula menika dipun jawil. Yayi Ndarawati menika sakmangke sowan prapta wonten ing Praja Mandura ingkang wigatos nganthi ingkang Raka ing Mandura supados sowan utawi prapta wonten ing Praja Ngamarta ingkang wigatos nyuwun ngampil wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada badhe kinarya tumbal kinarya srana anggenipun negari Ndarawati ingkang ketaman pagebluk Yai Prabu. Anjrah kang puspita arum kasiliring samirana mri
sekar kadung ko ngas kandanyo maweraras hartaning driya Niwang Agung Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu kula kinten bilih wonten setunggiling nalindra ingkang sowan utawi ingkang rawuh wonten ing Datulya Praja Ngamarta menika kok mboten pangling kadedene sowanipun atmajanipun Kakang Semar Badranaya menika pun Panakawan Petruk kaliyan Bagong Koko Prabu jagat pangestu karo ayah turu jagat linggih Yayi samangke kula aturi andangu kewala dumateng pun Panakawan Petruk kaliyan Bagong menika jalaran menika abdi kinansih negari Ngamarta menika nggih Panakawan paduka ing rikala semanten ngomong kalawan jiwa raga paduka Yayi Prabu miwah kadang-kadang kula para Pandhawa mila samangke purba wasesa nresta paduka Yayi Prabu kula aturi andangu dumateng pun Panakawan menika Yayi inggih Koko Prabu panjenengan ingkang langkung sekeca nggih sampun boten ngrang prayogi Petruk kanthong bolong sakwise sira sawanana ngersaning panjenengan ingsun padha slamet tekamu Petruk nunamit pasang liman tabih dinebihna kula duri dumawing tamang tuwang linepat wing tulak manu sinuwun kepareng kula sowan marang ngersanipun Sinten Prabu Darma Kusuma nampi timbalan paduka pangestu paduka wilujeng sowan kula tanpa alangan setunggal menapa kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka Gusti kula Sang Nata Sinten Prabu Darma Kusuma inggih ya Petruk tak tampa sira ngaturake bekti kelawan panjenengan ingsun ora liwat pangestuning Sun Namanana Petruk inggih kula punika jimat parepih Dayanana ing kasantosan sinuwun. Prayoga nunggul mulungguh nggih sampun boten krang payogi. Bagong nun sak sawanmu padha slamet pangestune bekti kula kanja nyaya ingsun tampa pangestuning Sun Namanana Bagong nggih mang dagek mriku kapan-kapan tak jupuke niku sing arep pangestu kon dekek kono kapan-kapan arep dijuguk ngono kuwi ra iso ngono kuwi lara ya awakku awakku agira penak ya wis ora sanggup pikiran sedhit apa-apa kudu dilakoni kanthi seneng atine seneng kuwi nek awake ora mampu wah ora apa-apa kudu sak tekan-tekane ya ora tekan kok nyater bis ya ya ora iso nyengkose ya sewajare wae lah iya genah kok ya Petruk padha raharja sak praptamu slamet tekamu Petruk pangestunipun lho mengkeriyen niki kaya swantene Sinuwun Drawati
Ya pancen iya. Aku sing prapta ngreseni Nyai Prabu Darma Kusuma. Oh nggih. Wilujeng sinuwun bekti kula kunjuk. Ya tak napa pengesuku tamanono ben. Nggih kula pundika jimat wah. Kok jenengan le ngendika rada diseret-seret napa nggih sami kalih kula. Ya sawetara aku padha karo kowe men. Oh. Lah nggih. Petruk Pudurarjo sak praptamu. Lah iki sinuwun mandura nggih. Wilujeng sinuwun bekti kula kunjuk. Yo. Tak tampa pangestuku tampanana wae to. Lah iki yo diseret le omongan. Nggih, kula pundika jimat. Bagong Pudurarjo sak praptamu Bagong. Pastuwipun sinuwun Darawati. Bekti kula kanca sinuwun. Ngobatke Bagong, pun mboten kacek. Pun tek obat pirang-pirang emplek. Nganti obat luka men kula ombe ya nek anu ki ya di maca sik gunane nggo ngopo nggih bukti kula konjuk ya tak tampa pengestumu tampanana mumpun sing wau Bagong padha slamet nggih benten kula le slamet benten nuwun kowe iki ora kok ngono kuwi. kok ngono pripun to Sowan Ratu, Sowan Alendra kok sendale ra dicepot gupak telek kuwi. Hah? Tanpa tata krama sandangan iku ya sing apik, ora kok sandangan kaya ngono kuwi. Wen kula niku kru Kru apa? kru dolop kula niku nek teng panggung peceluke percel Lah nek ora sak mestine kowe iki sowan Alendra, kowe iki sowan Ratu ora kok mung karo kancane dhewe. Ora nyembah, ora laku dodok. Karo Ratu ora nyembah malah dijak salaman padha kancane dhewe wae piye lho. keakraban Kakraban ora to iki nandhake kawula karo Ratu Gustine iki kudu duweni tata krama. Tegese kowe iki nek nyembah karo Yayi Prabu Darma Kusuma kowe iki padha karo kowe ngajeni, padha karo kowe ngabekti. nggih lha ning kula nuwun sewu wah jan iki rene teko-teko awake lagi ureng-ureng kula nuwun sewu kula tak nanjih kalih sinuwun Darma Kusuma sinuwun apa Bagong napa jenengan gerah penggalih kula jak salaman wau ora Bagong napa jenengan serik atine kula jak salaman wau ora Bagong kowe krungu ra sing jak salaman wae meneng wae fair wae kono sing wong jaba kok salaman Ora tegese iki. Kowe iki kudu duweni tata krama, kowe iki kudu duweni subaseta. Sowan Ratu ki apa sing sak mestine? Sandangan sing apik nganggo kejawen kaya Kakangmu Petruk niku lho. Ya nek dadi mung sarwa sak anane ning ora kaya kowe kuwi wujudane. nggih mpun perkara niku kula nyuwun pangapunten pun non pangapunten pun nggih pun mboten ajeng kula baleni melih wis dicekak semene wae truk ndak kedawa-dawa Lah ngopo? iki nek aku gelem ngomong dawa lho Dawa sebabe kosek to aku salaman karo sinuwun Darma Kusuma ki ora kok apa-apa siji sinuwun Darma Kusuma ki eling nek sing momong dhisik ki kere-kere kaya aku iki ponokawan kaya aku iki dadi aku karo sinuwun Darma Kusuma ki ora nyembah ra masalah padha karo sinuwun Darma Kusuma ki tak anggap anakku dhewe anak didikku dhewe mergo wis kecil Pandhawa ki sing momong bapak karo awake dhewe heeh. angka loro sinuwun Prabu Darma Kusuma ki Nalendra lah nek dijak salaman ora goreh penggalihe dijak salaman isih gelem kuwi ateges sinuwun Darma Kusuma ki
eling nek dhisik le dadi ratu kuwi sing nyoblos ya kawula cilik kaya aku iki. Ngono lho. Wo, dadi kok iki beda iki Sinuwun Mandura iki wis beda rangkae. Wo, ngono. Wis wis. Mentoke wae. Nduk ora sak mestine esuk nek ra dibaleni. Nggih nyuwun pangapunten. Petro Padhararja sak pratamu. Pangestunipun Sinuwun Ndara Werkudara. Sinuwun ya Sinuwun, Ndara ya Ndara. Anu pangestunipun Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestu Tampanono. Kula pundi siwan marembe dayanana ingkang santosan. Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Setyaki, Ndara Werkudara wi. Kuwi Ndara Werkudara, Ndara Setyaki. Pangestunipun Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestu Tampanono. Nggih kula pundi simat. Petruk Padhararja sak pratamu. Westunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Petruk Bagong Padha slamet. Westunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya. Petruk Bagong Padha slamet sak tekamu. Bagong Petruk Padha slamet tekamu. Kowe sik aku sik, Gong. Kon sing bener kare mbageke kae. Petruk Bagong Bagong Petruk. Gumyur wae. Ya Petruk Bagong Padhararja sak matamu. Petruk Bagong Padhararja sak matamu. Wilujeng Den. Bekti kula kunjuk. Ya Petruk. Wilujeng bekti kula kunjuk Ndara Kembar. Ya Bagong tak nampa. Ya Bagong tak nampa. Petruk, Nun. wigatine apa? Sira sowan mangka tanpa tinimbalan. Cekak aos kemawon Sinuwun. Sepisan kula ngaturaken sembah sumung keming mangabekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Nggih. Dungkap angka kalih sowan kula mriku mboten saking pikajengan kula piyambak. Ning sowan kula menika diutus dening Bapak Semar, Bapak kula Badranaya, wong atuwa kula Nayantaka. Sing wigati supados kula menika sowan teng negari Ngamarta. Nyuwun ngampil wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada kinarya syarat srana anggenipun Bapak badhe mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana menika mbangun papan sing endah, sing kebak katentreman, sing kebak kabagyan, ora ana regejekan. Niku sing dikayu kali Bapak. Bangun Pura Kencana niku kok ora kok nggo mukti Bapak dhewe. Ateges lek bangun Pura Kencana Bapak niku ora kok teng desane Bapak. Nanging le bangun Pura Kencana kalih Bapak niku teng negara Ngamarta. Sing sak mangke mboten sanes badhe nuwuhaken katentreman wonten ing Praja Ngamarta Sinuwun. Mila waleh-waleh menapa sowan kula menika badhe nyuwun ngampil wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada badhe kula boyong teng Karang Kadempel. Kula sukake Bapak, kula aturke Bapak kinarya syarat srana badhe bangun Pura Kencana Sinuwun. Nalendra mbek marma sing sang Katri Kumulung. Katri Kumulung ngrompak ing wadya Kuradakara reka kiri Petruk, Nun. aku bingung. Lho, bingung sebabnya? Koko Prabu Kresna uga rawuh mrene mbutuhke wujuding pustaka Jamus Kelima Sada. Weh, niki niku Iya, wigati lajeng dikenowo bakal dinggo tumbal wadaling praja negara Ndarawati sing ketaman pegebluk. Welah, nun sewu niki mboten beres. Sepisan negara Ndarawati niku negara sing gedhe. Niku negara Ndarawati negara sing gedhe. Angka loro
Nalendra Ndrawati niku titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sang Hyang Bathara Wisnu niku dewane ngandum kabagyan, dewane ngandum katentreman. Lah kok negarane Ketaman Pegebluk niku nek ora kok mergo aneh, ora mergo namine aneh niku mboten badhe kelampahan. Yo ngendikane Koko Prabu Kresna mangkono Petro. Weh, nuwun sewu, nuwun sewu. Ampun waton kepiyahu-yali sinuwun, ampun waton percaya. Diglejah riyen kanthi permati, digelar, digelung. Sampun ngantos sak mangke wujudipun pustaka Jamus Lima Sada dipun maringaken kalih Sinuwun Ndrawati. Merga jaman sakniku niku persewaan kostum niku kathah. Boten pira-pira biayane anggere wong wis butuh tenan iki mesti dilakoni. Kula nuwun sewu lho. Kula nuwun sewu ra kok kula duweni panyakraba sing boten-boten ning niki kanggo antisipasi. Kados sing pun kula aturake wau. Nek persewaan kostum niku sakniki niku pundi-pundi niku kathah. Boten niku lho. Kok gegek ming wong Membanata Ndrawati. Terus teng negara Ngamarta nyilih wujude pustaka Jamus Lima Sada. Lah Pandhawa niku nek mboten ditunggoki pustaka Jamus Lima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare menawi badhe mejahi dumateng para Pandhawa. Kula sak mangke dipun gelar dipun gulung supados sak mangke sampun ngantos pustaka Jamus Lima Sada teng astane Sinuwun Ndrawati sing dereng genah niki Sinuwun Ndrawati asli napa senes sinuwun. Panos maning jajalan seketaning bawune iblis lanat mulung saratatanan. Truk. Nun. Kowe mau muri piye? Cangkemmu mau muri piye? Mbok yo sing sopan sinuwun karo wong tuwa kok nyangkem-nyangkemke. Ora. Kowe mau ngarani Yayi Ndrawati iki kudu Yayi Ndrawati sing tenanan. Heh? Kowe ngarani Yayi Ndrawati panjalmaning mungsuh sing golek srana kanggo mejahi para Pandhawa. Ya kuwi njilih wujuding pustaka Jamus Lima Sada. Lho pancen kepara nyata sinuwun kula nuwun sewu. Nek dipetung kok aneh sebab sepisan negara Ndrawati niku tinunggon nata Ndrawati Prabu Bathara Kresna. Lah niku titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sang Hyang Bathara Wisnu iku dewane ngandum kabungan, dewane ngandum katentreman niku mboten badhe kelakon kok nek kok negara Ndrawati kok Ketaman Pegebluk niku mboten badhe kelakon. Monggo kalih pustaka Jamus Lima Sada ajeng disuwun ngambil fungsine ajeng dingge tumbal. Kula nuwun sewu. Dingge tumbal niku paling ora ming dipendhem. Lah nek mengke dipendhem pustaka Jamus Lima Sada pisah kalih para Pandhawa. Lah nek Pandhawa pisah kalih pustaka Jamus Lima Sada, wong sing ora seneng karo Pandhawa, wong sing sengit karo Pandhawa, paribasane angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare anggepun badhe mejahi para Pandhawa. Ning ora sak mestine. Apa kowe iki ya ora percaya karo Yayi Ndrawati? Genah-genah iki cetha Yayi Ndrawati dhewe sing prapta nyang negara Mandura. Nganti kawan aku supaya prapta menyang negara Ngamarta nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Lima Sada diboyong negara Ndrawati bakal kinarya srana negara Ndrawati sing Ketaman Pegebluk. Wah nggih pun, nggih pun kula pun ngelekke kok. Kula pun ngelekke ngatos-atos mawon nek nganti niki niku senes Sinuwun Ndrawati sing asli. Nek nganti mengki Pandhawa enten napa-napane kula ora tanggung-tanggung. Malah kula nyumanggake sisan nek para Pandhawa ajeng maringke pustaka Jamus Lima Sada kalih nata Ndrawati niki, monggo nek para Pandhawa ajeng kenging perkara, keneng perkara
Wis saiki ngene wae, Gandeng kowe wis kalah dhisik karo Nata Ndrawati. Gandeng kowe wis kalah dhisik karo aku. Kowe bali kowe rasa dadak mboyong pustaka Jamus Klimasada. Bapakmu kon wurungke niate anggone bakal bangun pura Kencana. Bapakmu kuwi wong kere kok arep bangun morale kamulsan negara ngarep Ngamarta kuwi tangeh kelakone cepak wurunge. Wis kowe bali yo, bapakmu wong gedhi bal 17. Ora bakal iso kelakon nek to bakal bangun pura Kencana. Sing dienggo ragat ki apa? Bapakmu Gablekawa. Bali yo. Kowe bali yo. Malah kok kowe arep njilih Pustaka Jamus Klimasada. Pusaka kok disuwun ngampil. Lah pusaka kok dienggo tumbal ki lho. Aneh niki lho. Bapakmu ki wong kere yo ben. Cen kere kok senengane kok ora. Senengane tangane minggir. Iki tangane minggir. Senengane kok ora. Pun jeng pripun sampean sakniki? Bapak kere yo meneng sing penting gegayuhane bapak niku luhur. Gegayuhane bapak niku apik. Lah nek sinuwun Puntadewa wae maringake kok jenengan sing wong jaba-jaba ora maringake niku kula nuwun sewu nek ngeten iki carane kula mboten trima sinuwun. Manus maning jajalan sekretaning baunu iblis lanat menungso ratatanan. Malah soyong gembilo sirahmu, gembilo yo ben. Ngejak nopo kula ladeni. Wih lah dalah ora suwe-suwe metun jaba. Nun, metun jaba. Galak-galak kok jireh. Wanine metun jaba. Kene iki sing ping 150 kowe wani. Ora clemongan kowe metun jaba. Dinteni ana ing alun-alun negara Ngamarta metun jaba. Nggih pun kula enteni. Sing baku bapak kelakon bangun pura Kencana. Lan kula kalih Bagong kelakon boyong wujuding Pustaka Jamus Klimasada sinuwun. Kyai Prabu wonten timbalan Koko Prabu. Menika menawi mboten kula pisah kawontenanipun badhe ndamel karangabang wonten ing Praja Ngamarta sarta badhe damel kisah teng Praja Ngamarta. Samangke paduka mboten sawas kuwatos babagan perkawis Petruk kalawan Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ingkang nedeng boten akur menika kula ingkang badhe amungkasi perkawis menika inggih Koko Prabu mangsa baranga paduka Kanjeng Koko Prabu Durawati. Kudara Nggih. Kok kaya wis tentrem kahanane. Yo. Mergo Kresna wis metu njaba sing wigati ngrampungi perkara kae mau. Iya. Gandeng kaya wis ora ana dawuh maneh. Arjuna ngono wonten timbalan Koko Prabu.
budal kang padha sebo ingsun kundur kedaton. Inggih. Ngesaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayi Arjuna. Prabu kados pundi kawonan praja ngamalta mengganggenipun Kanjeng Koko Prabu Mandura miwah Petruk kaliyan Bagong ingkang sami campuh. Yayi sampun waskuwatos. Perkawis menika sampun kula padhangaken, sampun kula rampetaken. Samangke Petruk sampun purun wangsul dhateng Padukan Karang Kadempel. Matur kelawan Kakang Semar Badrana supados mulangaken nyatipun anggenipun badhe mbangun pura Kencana. Inggih Koko Prabu matur sembah nuwun. Lajeng menapa pancen nyata jengandika badhe mboyong wujudipun pustaka Jamus Klimasada. Yayi Prabu wonten timbalan menika kedah kula nuwun sewu menika kedah jalaran mesaken para kawula Dwarawati, mesaken para kawula Dwaraka sakmangke ingkang nedheng nampi pegebluk esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya menika mesaken menawi dipun jaraken kemawon menawi mboten dipun tambak tartentu samangke badhe ngempet dumateng kawontenanipun ingkang ngraka ing Dwarawati. Tumeli samangke kula aturi maringaken inggih menika wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada dumateng ingkang ngraka ing Dwarawati. Badhe kula boyong, badhe kula kinarya tumbal wadaling praja srana waloyaning negari kula Yayi Prabu. Rekan nampeng rata tanpa antala prapteng ngarga sukune ngarga nyiram. Oh menawi tetela mekaten Koko Prabu monggo kula aturi nampi inggih menika wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada ingkang badhe kinarya srana tumbal wadaling praja Ndrawati ingkang ketaman pagebluk. Mugi-mugi sakmangke saged enggal waloya nirmala temah jati-jati temah mulya Koko Prabu. Inggih Yayi kula aturi maringaken.
Yayi Prabu. Pustaka Jamus Kelima Sada sampun kula tampi. Tumuli dinten sakmenika ugi kula nyuwun pamit kula badhe wangsul dhateng negari Dwaraka. Supados enggal enggala pagebluk ingkang tumandu wonten Praja Ndrawati. Sageta waluya nirmala temah jati Yayi Prabu. Inggih Koko Prabu nderekaken jengkar paduka. Lho banjur aku kepiye? Kresna banjur aku kepiye? Kula nuwun sewu Koko Prabu. Sengandika kula tinggal wonten ing mriki. Lho. Mau rak sowan rene iki rak bareng kowe to. Aku saiki aku to tinggal dhewe. Mangke rumiyin Koko Prabu kula wangsul dhateng negari Ndrawati riyin menawi sampun rampung kewajiban kula wangsul teng negari Ngamarta melih ngunduraken pustaka Jamus Kelima Sada. Ya wis. Nek pancen kursi dadi karepanku, ning tenan lho Yayi. Inggih Koko Prabu. Yo. Tak suwun kanthi banget. Tenan kowe Koko bali rene to. Inggih Koko Prabu. Ya wis ngati-ati Yayi. Nalendra mbek marma sing sang Katri Gumulung. Katri Gumulung mangrompak ing wadya Kuradha Kura. Kuradha Kura ring kakiri-kiri. Menika kadidene Koko Prabu Kresna. Lho iki Kresnane iki piye iki? Kowe kok malah bali? Kowe kok malah bali? Kowe lagi mungkur kok bali meneh? Kowe kok lagi mungkur kowe kok bali meneh? Wah, Kresna kowe lagi wae metu saka Ratulaya kowe bali meneh. Apa ya wis kelakon kon pun ambak bebendu negara Ndrawati? Menika wonten menapa Yayi? Ana apa-apa piye to, ha? Kowe iki bali saka kene kok malah kae mau sapa? Kae mau sapa? Kowe mau iki bar saka kene. Kowe mau iki lunga kok kene. Kowe mau mungkur kok kene nggawa Pustaka Jamus Kelima Sada. Kula mau mriki napa? Iya. Lho. Beto Pustaka Jamus Kelima Sada? Iya. Kae rak kowe to? Lho. Mboten Koko Prabu. Kula nembe kemawon sekawit sowan wonten ing Praja Ngamarta. Lajeng kula mboten beta wujudipun Pustaka Jamus Kelima Sada. Kowe ra guyon lho, kowe ra guyon. Kowe ra guyon. Kowe ra guyon lho, kae mau sapa nek udu kowe? Kae mau sapa nek udu kowe? Kae mau sapa nek udu Kresna kakangku? Boyong Pustaka Jamus Kelima Sada jaremu arep nggo. Lambak bebendu sing ana Praja Ndrawati yung Dwaraka. Jaremu negara Ndrawati ketaman pagebluk. Lho. Kuwi sing kandha sapa? Kuwi sing kandha sapa? Kowe ra guyon lho Kresna iki wah ketiwasan kan. Wah jane iki sapa iki, Jaremu arep kok nggo tumbal praja Ndrawati ketaman pagebluk. Lah kok kowe ngendikake nek kowe lagi sowan ning negara Ngamarta lagi sepisan iki kepiye, Koko Prabu? Nggih. Kula menika sekawit nembe kemawon kalih Setyaki prapta teng negari Ngamarta. Saderengipun kula menika mboten sowan mriki lho. Wah, kurang weruh. Nek kasih mengkono apa-apa, aku ora tanggungan. Weh lah dalalan. Weh iki kepiye Kresna? Kowe iki kepiye to? Kowe iki guyon apa kepiye? Kowe iki guyon apa kepiye?
ora ngapusi lho kowe ora ngapusi kowe mau mungkur saka kene nggawa pustaka Jamus Kelima Sada arep tok nggo tumbal negaramu ke Taman Pagebluk mboten Kakang Prabu mboten Kakang Prabu kula aturi walaka kemawon sing andika menika kala wau sak mangke nembe kemawon mungkur saking Datulaya lajeng saderengipun ngendikaken bilih Praja Indrawati ke Taman Pagebluk ora Yayi Arjuna ora to babar pisan ora sawangen pun Kakang Kanthi netra batin jane iki pun Kakang apa udu kae mau pun Kakang apa udu aduh ketiwasan kok Prabu aduh kok Prabu mboten nginten menawi jeng andika menika Kanjeng Kakang Prabu Kresna ingkang estu awit sekawit kala wau jeng andika rawuh mriki ngendikaken bilih Praja Indrawati ke Taman Pagebluk bisanipun walaya nirmala temah jati temah mulya menawi ngagem syarat srana wujudipun pustaka Jamus Kelima Sada nanging jeng andika malah rawuh mriki malih bila dalah jagat Dewa Bathara Setyaki nun ana dom sumuruping tirta ana surya kembar sing madani wujude karo Nata Ndrawati waduh sinten niku mbah pun Kakang dhewe ora ngerteni sing baku apun Kakang lagi wae praptana ing kene aduh Kakang Prabu kados pundi nasibipun pustaka Jamus Kelima Sada menawi Pandhawa pisah kelawan pustaka Jamus Kelima Sada sinten ingkang boten remen kalian para Pandhawa bebasanipun angel mijet muing nganti suwi banyu sinarip menawi badhe mejahi para Pandhawa Kakang Prabu Kresna kakangku wae piye mau kowe ngomong jaremu negara Ndrawati ke Taman Pagebluk isane walaya nirmala temah jati temah mulya nek kanggo syarat srana ya kuwi wujude pustaka Jamus Kelima Sada bareng wis gawa kowe kok bali rene meneh ngendikake yen tono surya kembar sing padha rupa karo kowe wah aku ora urusan nek kanthi Pandhawa napa-apa mergo kuncatan pustaka Jamus Kelima Sada aku gas rawuh kowe aku gah ngaku kadang kowe mergo pustaka Jamus Kelima Sada lunga saka kowe bali ya kudu saka kowe Kresna kakangku walah dalah mensah-mense kowe omonganmu Kresna kaya banyu tumumpang godhong sindri kowe mau jare omong aku mbok tinggal kowe arep ndandani negaramu sik nek wis rampung aku arep kok pareni meneh nyatane apa malah pustaka Jamus Kelima Sada oncat saka para Pandhawa malah aku tak rewangi campo karo Pedruk kantong bolong nganti mbuh tekan ngendi parane jebule aku mung mbelani panjalmaning jajalanat lha dalah yo awas wae Kresna awas diteni pustaka Jamus Kelima Sada ilang saka kowe bali yo kudu saka kowe Kresna Ila dalah jagat Dewa Bathara kok dadi kaya ngene kahanane. Pandhawa sakene wong kok dusengit karo Nata Ndrawati
ora dadi ngopo? Setyaki boten dawuh. jaga kahanan negara Ngamarta. Aku lan Nyai Arjuna sing bakal mrapta menyang Karang Kadempel nanjaki marang Kakang Semar Badranaya. Iki ndherekaken Jengkar Paduka Prabu. Dalah Pandhawa gampang ki men diapusi. Ya, kelakon aku nyekel pustaka Jamus Klimasada. Mimbana Tandrawati kok njaluk pustaka Jamus Klimasada karo para Pandhawa dingekke ngono wae ya. Kene ora ana sing iso ngalahke kridane Begawan Dewa Kartika ya. Nggih anakku, Dewa Rukma iki tampanan wujuding pustaka Jamus Klimasada nggih. Lai blekek ugek sak dulita mel mangke Gus Ndara kula Harjuna nuwun kanthi raja rawuhipun Den. Iya Kiai nampa pamuji-muni skala ora ana sambikala Kiai. Inggih sinuwun Prabu Kresna nuwun lujeng Den rawuhipun. Ya Kakang Semar nampa pamujine Kakang Semar niskala ora ana sambikala. Wah iki anakku Gareng karo Bagong kowe padha slamet nggih Gareng Bagong. Wah iya Kiai nampa pamujine Kiai. Niskala sowan kula Kiai datan kantun sungkem kula Kiai. Iya tak tampa nala Gareng. Ora lihat pangestuku tampanana ya cah bagus. Nggih Kiai sangeting pamundi kula Kiai. Iki Bagong iki wah iya Kak. Sing gedhe pangapuramu dening nggonku temeka nang kene ya Kak. Sembah sungkemku ya Kak. Ya tak tampa gawe lega lagawaning atiku. Lah Petruk nandi Petruk. Wis ora usah nangis engko diaturke engko. Inggih namung saderengipun niki Ndara kula Harjuna sarimbit kalian sinuwun Prabu Kresna rawuh wonten ing Karang Kedempel wonten menapa lho? Ngene Kiai, nggonku tumeka nang kene mbok menawa ana parigawe kang bakal diaturake marang Koko Panabing Dwarawati. Ya, Kiai Semar. Aja kaget sing dadi rasane atimu nggonku tumeka ana ing Karang Kedempel sarimbit lawan kadangku Dimas Arjuna. Ora nulya kajaba kahanan kang bakal tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Ya kuwi ning negara Ngamarta kuwi ana saweneng menungso kang madha rupa, ana wong kang mangindrajala. Tegese ana wong ngembari marang panjenengan ingsun. Sawise ngembari marang panjenengan ingsun api-api ing kono bakal nyuwun ngampil wujuding ya kuwi Jamus Kalimasada tertamtu wae kanggo katentremen Goro Dwarawati, nanging kuwi mung wujudake don sumuruping banyu dening kalenggahan iki.
Pustaka Kalimasada kang saka ing negara Ngamarta saiki wis didosta marang Duratmaka Kakang Semar. Semareka den prayitna korire semu balik nang marga memalat kung sang gondo wastarat mojo leng-leng lalu hangulati surya kang mangrangsang waya nggih pun niki mangertos kula mangertos cobi mang tunggu rumiyin mang medal jaimoga sawetawis ledang saderengipun mangke kempal wonten ing Karang Kedempel monggo mang pados riyen mbok bilih menika mangke badhe pinanggih Den. Piye nalare piye Gong? Kowe mau arak kandha apa karo bapak Gong? Ngene ya Pak, aku mau jane dutus karo Petro ning negara Ngamarta supaya nyuwun ngampilke wujuding Pustaka Kalimasada karo ngaturi para bendara. Wis semono iki mau malah sinuwun ning Mandura duka-duka. Petro kendang kapracondang mbuh nibane nang endi Pak? Ya wis ora dadi baya mongko digoleki ana ngendi papan dununge Gareng. Inggih wonten dawuh Kyai. Wis kowe kudu tunggu ana ing Karang Kedempel kene dhisik. Aku bakal goleki nganggo cara batinku Gareng. Nggih ngestaken dawuh Kyai. Nggih aku lha ya mung manut Pak. Apa abamu? Wong Pandhawa, wong Ngamarta sejatine tak dusta nganggo cara alus. Iki Begawan Dewantaka kang wis bisa nglembut pusaka negara Ngamarta. Mongko padha karo negara Ngamarta wis kelangan wereksakaning bumi ya wereksakaning bawana wis mangsa Bajawa kowe bakal nandhang apa kowe para Pandhawa? Kadang Raden becik bisa mendemo baris kang prayitna. Ayo Saranta ngagung ing Gorawati. Apa ta? Durung suwe iki mengko wong Pandhawa sing mlebu Sukerta mesti bakal dadi pangane para baju barat ya kabeh sing bisa sambiyantu karo aku. Jagat Dewa Bathara kowe kang dusta pusaka negara Ngamarta. Yah, kowe arep apa? Kowe kuwi sapa?
iki panengah Pandhawa kasih Raden Harjuna kowe ngaku sapa pendhita kang dusta marang wujuding Jamus Kalimasada. Iki Begawan Dewantaka tak jaluk pusaka negara Ngamarta. Lah kok enak temen kowe njaluk. Mongko lehku goleki wae tak rewangi piye carane supaya bisa entuk wujuding pusaka. Ayo saiki padha karo dilala syatat bebayuning para Pandhawa mati dening aku. Ya. Ya, Janaka, aja banggep kowe iso nempiling karo aku kontal semono dae. Mbok anggep kowe menang, kowe kuncara. Ya. Janji tak getak. Ora kebur saka ngarepaning Begawan Dewantaka tak sembah delamamu parat kowe Arjuna. Ayo, ndih tunggale wong Pandhawa sing mlebu Sukerta. Ayo, maju kene. Dimas Harjuna mentas Pancakara. Inggih Koko Prabu. Mungsuhe sapa? Begawan Dewantaka menika ingkang dusta pusaka negari Ngamarta. Lah dalara apa to? Bener apa sing dadi penggendikane Kakang Semar Badranaya? Caranipun kados pundi Koko Prabu? Saiki golek sraya menyang endi gone mengko bisa ngalahke Dewantaka. Wis taken jawab. Bote ngapot dikongkon karo bapak. Aku kena kemandening wujuding nenggala nganti mbuh tibaku nang kene ya ora apa-apa. Iki ana ngalas kaya ngene. Najan to ana ngalas ning ya ora apa-apa. Wis nek arep mati ya semati ya wae. Petro wis tak rewangi kok ngene malah terangane ya kalah karo wong sing duwe panguwasa. Petro aja nangis, aku ngerti panandangmu Petro. Wah! Dalah kowe kok malah mlayu wedi karo aku Petro. Wah, nggih anakku Petro aja mlayu aku. Ngerti pangrasamu, aku ngerti. Apa sing mbok rasake aku arep sabiyantu karo kowe Petro. Ayo.
Aneng tengah ngalas ora neng sapa-sapa malah ana demit medeni arek mangan karo aku. Alah. Petro aja wedi, Petro sawangen aku sapa Petro. Wah. Nyata larata saking godha tan mutusa sang janggereng medeni ana yane ana gendruwo. Weh Petro, kowe kudune kelingan jaman semono, jaman urung ana menungsa. Kuwi anane mung bangsane lembut jim ya kaya aku kuwi. Klebu kowe kuwi jane biyen kowe kuwi anak ing jim. Nanging kowe kudu kelingan Petro. Sawangen ajan aku juting buta kaya mengkene. Nanging kowe kudu kelingan biyen tak titipke karo Kyai Ismaya. Wah, nek ngono kowe bapakku. Oh. Ya, Petro, kowe kelingan jaman semono ya iki bapakmu Gandharwa Supala ya aku iki, Petro. Kowe mbiyen tak ditipke karo Kyai Semar supaya kowe digulawentah dadi wong sing migunani nusa bangsa mangka prasetyamu lan janjimu nalika semana. Kowe nedya suwita marang jalma menungsa, kowe bakal ngatonake dharma bekti marang jalma menungsa. Nanging wis kasembadan banjur kowe ana ngalas kene nangis-nangis ana apa nggir? Wah, Pak. Ngeten nggih, Pak, kula niku dipun utus karo Kyaine Semar. Kalenggan niki Kyaine Semar badhe mbangun pura kencana. Mongko syarat-saranane niku kudu nganggo Jamus Kalimasada. Terus Jamus Kalimasada niku pun ilang dicolong maling, Pak. Terus aku ra entuk gawe malah sinuwuning Mandura duka Yayasinipi. Aku kena daya ning Nenggala nganti tekan ngalas kene iki, Pak. Terus aku piye, Pak? Aja nangis. Kowe bakal tak ayomi menyang endi papan. Kowe bakal tak ayomi ana ngendi papan. Kowe bakal tak ganti wujud mbok menawa kalenggan iki sedhela maneh ana wong kang bakal pinanggya kelawan jeneng sira Petro. Enten wong ngajeng pinanggih kula, ya bakale njaluk tulung karo kowe nanging kowe bakal tak ganti wujudmu aja kaya ngono kuwi. Kae ana sendang tumilenggal. Sumemplunge sendang kowe bakal ganti wujud Petro. Dalah kula kok dadi kaya ngeten bareng kula pun ados wonten sendang rika, Pak.
wong ki ora perkara bagus rupane najan to rupamu elek kaya ngono nanging wong kuwi sing dijukuk atine mbok menawa ana wong sing bakal njaluk tulung karo kowe kowe kudu gelem kowe mbiyen bakal gawe kebecikan marang menungso sapa wae. Ya Pak, aku manut apa sing dadi karepmu ya Pak. Kadang muwaraden becik bisa mendemo baris kang prayitna ya jagat dewa Bathara durung saketara nggon kula meku Dimas Arjuna inggih wonten dawuh Kaka Prabu iki mbok menawa kang bisa nulungi marang kahanan kang kaya mengkene. Nuwun sewu sampeyan niku sinten? Nata Ndarawati ya aku iki Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang wingking nika sinten? Takon marang aku Raden Janaka. Oh. Nggih, nderek tepangan mawon kula pun Cakrawangsa. Cakrawangsa. Nggih, kula Cakrawangsa. Aku njaluk tulung kayana sawening wong kang nyolong wujuding Jamus Kalimasada mula usadanana mula tulungana kekarepan kuwi supaya enggal bisa kahanan ayam tentrem manglenggah kula tandangane. Nyata pandhita kang muslimpat medharno ngilmu kang sanyata kang kinarya samuning dana nak apa to Dewa Kesuma mrepeke karo aku wis ngapa aja kuwatir iki penjalukmu kang awujud. Ya kuwi Jamus Kalimasada wis ana ing tanganku tegese para Pandhawa kang klebu Sukerta mengko bisa digawe panganing para baju barat. Nggih. Yen ngaten kalenggan menika badhe kula suwun mundhak mangke ngribet-ngribeti menapa ing dados gegawean paduka sang penban nyoh tak wenehke kowe aja kesuwen. Nyah, kendang dirumet penjalukmu. Nggih. Aja kaget. Dewantaka Tesmak bathok mata mlorok ora ngerti dedeleng sawangen aku mungsuh. Weh lah kuwi langanane. Oh, tak uyak nyang endi papanmu kowe.
ora sepiro wae. Oh. Aku iki nek gelem tandang gawe. Ya sak niban-nibane ya sak karep-karepe. Nyatane ya iso ngrebut. Dan niki sampun Den monggo kula aturaken Den. Kresna sinayeng manglung pamluting cakra kang kumiteraning asta Cakrawangsa wis bisa nggawa wujuding pustaka Kalimasada nggih niki monggo kula aturaken ya banget ing panarimaku kowe arep njaluk opah apa Cakrawangsa kowe arep njaluk opah apa pun kula niku ora tau diopahi men kula mangkat kok aja meneh nek ana kesulitan kula niku isa kula bantu tenaga nggih bantu tenaga ewa dene iso bantu rasa nggih bantu rasa upamanipun iso bantu bondo nggih bantu bondo ning iso kula niku mung bantu tenaga ya banget ing panirmaku ayo totno aku bakal tak aturake marang Kiai Semar muga bisa kasembadan gone bakal bangun pura kencana monggo Den kula dherekke Den sajake kowe mau sing iso nulungi satriya loro mau nggih sampean niku sinten kok didolke karo kere-kere dengkulmu kowe aku arep kere-kere migunani lele oh la wong kuwi nek urung tau suwak lah iya pun niki kula mau pun nulungi kalian para bagus-bagus kepara niki wau wujuding pustaka Kalimasada sampun kula aturaken banjur sing nusta Kalimasada kuwi sapa nek kula men mboten saged ngalahke nek mboten ngangge cara Kiai pun kula aturaken kalian Kiai wis kowe gek ndang ganteng wujud wong kowe iki ambumu genah kaya Petruk ngono badar jatining wujud. Aku ngerti. Lah mbok kowe iki arep anggo sandangan sing kepiye kae ngerti. Nggih Kiai. Nyuwun ngapunten Kyai. Ya, kowe wis gedhe labuh-labetmu tumrap negara ing Ngamarta katite wis bisa mbalekake wujuding Jamus Kalimasada. Nggih, Kyai. Wis neng pungkuran kuwi sapa kae musuhe tak golekane. Nggih, Kyai menika ngidapi-dapi tur ampe kagila-gila, Kyai. Tak golekane. Petro wah kowe Truk wah jan wis sayo ngumpul kono ya
iki nyoto pandhita kang muslim pat medhar ilmu kang sanyata kinarya samuning dana wala dalah aku golek wong Pandhawa sing klebu Sukerta iki malah ana kaya gumuk iki sapa kaya ora ngerti iki sapa kowe kok goleki wong Pandhawa sing klebu Sukerta ya apa liyane Pandhawa ora ana sing klebu Sukerta wong sing klebu Sukerta kuwi akeh ora mung para Pandhawa ya men wong watuk-watuk bareng ki wong klebu Sukerta kudu diruwat wah laki kangelane goleke dalang pengruwatan mumet golek pengruwatan dalang kok ngruwat wong watuk mula kowe kuwi kanggo tuladha kowe aja grusah-grusuh nak jantung kanggo sandhan kaya ngono aku ora pangling karo dedaporanmu kowe kowe iki Betari Durga wong wedok kok bola-balik gur gawe perkara wae. Nara tak ngenek iki. Wes padang wes. Wektune agi pas jam 3 punjul sithik. Pas. Kowe kok ndadak nang kene karmu kepiye? Kowe karmu kepiye kok golek wong Pandhawa? Arep tak pakake karo baju barat mergo do ngelih kabeh. Oh, ngelih kok kan ban wong liya. Wes, tak bali kiai. Bali kono. Arsa madangi jagat tuk munguk aneng sapucak ing wukir merbaba bang sumirat kena soroting mega nampek lan gunung-gunung
Eh